Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manawara soimah lesoimai. Main kira gitu turu guys. Siwau kaget. Bar ngepas karo mel-mel. Kok mae gelek suarane. Gak. Sarah. Lihat momen. Cek dhuwur sik delok pemandangan dhuwur. Menikmati sore. Mae menikmati sebelum dibangun pendopo. Gak apa-apa man banget. Gak apa-apa. Gak apa-apa mae gak krungu kok. Ya wis. Jadi mae itu menikmati guys. Dulu kan dibangun pendopo. Jadi ki wong kayak apa? Mengenang apa mel? Iya mengenang. Ya Allah, iki papengku engko dibongkar. Kok engko digawe pendopo. Jadi wong iki juga turun-turun sih ngrasakno sensasi sebelum dibangun pendopo. Walah. Soalnya wis ana pendopo. Mbak Sumini sampai wahne yo. Jaluk dibuhi. Ndak yo jaluk dibuine. Kuwi tak cerat-cerat nomor jadi. Aku jongkone diamu, aku gak wani. Aku mau. Diamu terus guys. Kayak didongengi. Film teh mriki enten apa to, Mak? Lah nek kono mau ya iso turu, nek kene iso turu. Kok kakek obat apa piye? Mae mengenang niki nggih, papinge saurunge dinggo pendopo. Nggih. Iya, lagi jebole nang. Kok kene iki mel. Ndak tekan kira, Mas. Iki batasan iki. Ketok iki. Lah terus digawekno apa ya ngono engko? Kakek nek serengan neh. Ndonti lemale. Pak mbuk-mbuken aku sing ora kena srengenge. Ya Allah, aku baru-baru neh. Ben boten hitam le. Lah panas, pendapone ndak dadekno. Langsung aku delok nomere Mas Paim. Lukas duduk iki. Guys. Besok Senin. Senin kuwi aku gak sah melok-melok ketemu kok anu. Nggih, Nang omah ae. nggih. Aku sesek kok lima apa mulai. Aku melok bareng kowe yo mak karepku. Nek nang arep Gunung Bromo. Gunung Bromo. Oke, yang pembenci Lina. Aku ki nek Facebook ini disewerangi jane kenapa ya, Mak? Allah kok ngurusi sing ora-ora. Ora aku ndak kamu ora ndak tahu ngono kuwi. Ngurusi gimana apa? Tapi sing delok akeh sama. Hujatan adalah uang kok. Heeh. Iya nek wong gak kuat mentale ya tetep wae. Sak kuat-kuate umur, Mak. Mesti iki nek kena. Anak iya tetep hujatan ngono kuwi. yo loro yo. Bakal down. Loro ati. Yo, kelek kok ditutupi. Tapi ki untung ki anakku yo gak terlalu ngono maksudnya ki yo diwaca tapi gak wong sing terlalu dipikir tenanan. Buah. Ora iki lho bayem iki sosok piye. Iya, bayi-bayi. Nek seminggu yo dereng gede yo, Mak. Dereng wayahe di Ramban Nah, Ora seminggu. mengikhlaskan bayem. Iya. Bayem larang atek Mak iki, Mak. Gak malah murah, jare nek udah murah. Oh, lu wong mbak 2000. wong tuku. Kene adol yo paling semangat. Sasae buat reketan kok kene.
Akhirnya dijahit gak kena. Guys, iki bayamnya sak mene-mene guys. Ini Sesuk diduduki iki. 100 gendel enten ya, Mak ya. Men. Tapi yo enak ini kita itu ngene. Rasanya siir-siir. Ambune pindang iki tapi. Aku mak. Aku mampu pindang. Mak mboten katokan, Mak. Mak. Sebel sithik. kae lho, Mak. Bar muru ora mulih aja numpuk perkara apa? Mandiin Rapa. Kan bisa. Kalau Mak nek kaya ngono raine. Kayak adik. kayak anu kuwi. Mak terus sembani. Ora, mboten Mak kula mboten aja. Mboten. Rimah kuwi dulur kuwi. Kok dene. Mak kurang HP. Aku tuh kok no. Enten. Rasanya benjing, Mak. Dek wau DM kula kalih mel-mel. Itu kok nape? Nggih. Matur nuwun ya, Mbak ya. Tapi niki mboten Mbak Ovi. Mboten Mbak Ovi niki. Sapa men? Hamba Allah. Apa sapa? Oh, gitu. Tenan lah Asal mau dikowe. Tenan. Lah aku yo ora man HP tenan iki. Nah, banget tenan urip iki sami. Iki anggar loro mlebu iki gekne HP nganggur emel. Wis bae mulai Mbak Nene. Gak kanggo kabeh. Gue bene Rapa komen. Sabar. Benjing tak enten. Apa mbok tukokno? Woi wo. Woi. Sambil dulu iki. Tak cecek ngene apa kok ngono. Dek wau. Wis aku ngalah-ngalah. DM kula kalih mel-mel, Mas. Tukokno HP mbek pemisah ya wis tukokno bir-bir apa-apa dadi wong ngalahno. Iri. Apa mur duit mur. Apa mur. Kayak malah aku ngono. Bonus mur. Ngono bonus amel. Ono bonus lek Sri. Kok aku kok ora dipikir. Aku mbok dipikir ngono. Apa donasi ya? YouTube yes mendelep. Marang muring-muring ana muring-muring yo kontene sapa kono Luna Maya apa. Ariel Noah. Apa donasi pembangunan pendopo lho, Mbak. Ning lampu merah. Walah, berono muring-muring. Ini Pak Prabowo ngono. Merah putih. Oh, enten pripun mriki? Nggone Mas Pak ini ngene Mel. Aku ki ngene ya, pendopo omahe Mas Arifin lek gawe. Berapa bulan? Nah, iki diutang. Lah kuwi yo ngene semono uga Mas Paim aku pendopo ki yo. Duit kuwi saiki aku tapi pengen yo ngono yo bertahap emak. Lah ya berarti aku Mas Pak ini gak bayar langsung truk. Umpamane aku dijangka 5 bulan, pamane 6 bulan ngono ya rondok walah. Ora ketang bayaran sithik-sithik aku ora ketang utang anakku ora. GI Berarti ditambah. bayarnya mboten langsung cash lunas mboten. Mas Pak ini utang olah wis. Kayak nyicil nggih, Mas. Iya, dicicil. Lan aku seneng ku apa aku ki mergawe. Njaluk Mas Paim njaluk hasilnya piye? Aku pokoknya yakin lah aku ngono. Dadi ki kena tak cicil ngono lho. Aku yo gak bukan aku ditawani wong-wong balah nek dhuwit sakmene kae iki mesti ki duwike yo akeh. Lah aku ki tembung kan pengen yo pengen. Yo wis aku wis kandha Mas Paim nek dhuwike ku sakmene Mas Saidek. Kula niku mergawe kalih mlaku. Yo wis to Mak, ora apa-apa. Yo wis dikeki sithik. Mas Arifin nek kaya ngono. Aku di omah ki mok trimo piro Mel? Ondhe dhuwit 150 nek gak 200. Omah niki napa sing Sing dienggo Mas Arifin. Dadi mergawe ki yo Dek Mas Arifin. Aku yo nyumbang sithik-sithik. Nyumbang sithik. Tak nggo mangan saiki, tak weno anakku saiki. Kontol.
aku jangan masuk. Kamu itu dah. Stop. Kak ngluyur. Wah, kok ngeluyur apa sih hawane hanya pawakku rasanya ora. Gak penak. Iya, cuma mataku kudu nangis gitu aku. Apa bangun ini mbak baru dek kunci. Ora sasok malas iki gak sampe terok-terok gayaku, Mas. Beda iki wis beda. Mosok pendopo ape njaluk sumbangan tronton gini pemirsa. Apa donasi jerimu? Aku ki critakno ndek kae lho. Oh, coba nek critakno ndik kae. Ora, aku ki tapi ki yo cerita tenan. Aku ki nggih pendopo iki. Nggih. Duit ki ibaratnya ngene lho Mas, aku ki pengen duwe duit saithik. Jenengan niku kula cicil, kula tapi utang, aku ngono utang asal. Jenengan paringi waktu pinten? Nek gak 5 bulan yo 6 bulan. Cepet-cepet 3 bulan. Nek 3 bulan urung atasi. Minimal yo gangsal utawa 6. Aku mergawe kan YouTube sing delok kan yo saithik to, Mbak. Nggih. Ya wis lah, karo utang YouTube, karo utang duitku saithik ambek Mas Raim oleh. Lah aku nek tuku njaba ditawan-tawani wong aku dhuwitku saithik. Nggih. Lah nek Mas Raim ki aku utangku Nggih, Mek Mas Faim kan maksudnya ngene lho wis percayalah ya Mak yo. Mbek Mak kan dhisik kan yo pernah bangun beberapa kali kan Mas Faim yo. Dadi ki sithik-sithik. nek pamane Mak pe tumbas nang jaba iki mungkin kondangan duit iki kundang langsung dadar-dadar ndak padalah renek duit. Lah nek ngene iki kan Mas Faim iso Nangani. dikek jangka 6 bulan utawa 5 bulan kan aku jek iso mergawe ngono lho Mo. Kurang-kurangan aku kan utang Arifin engko nek pas aku YouTube-ku yo entuk pira-pira turahane sing tak nggo ngweno kowe tak turane tak nggo mangan tak turane Ya pokoke turane dienggo iya sembarangan. turahan sembarangane kan aku tak wehno Mas Arifin ngono lho asam lho asane wong ngono ki biji aku ki ngene-ngene gak roh marketinge gak roh kerjane. Dadi ki Make tuku tanah nang ndi-ndi iki delokno anune YouTube Make sing dhisik-dhisik ra Make urung tau to. Marta ki utang Maksudnya kan Make kan urung tau loh. Maksudnya selama gawe YouTube beberapa tahun iki kan memang celengane Make beberapa tahun dan bukake yo tanah-tanah sing winginane kuwi ngono. Tanah saiki iki aku cek diwangi Arifin, Mbak. Ya. Tanah sing tinggoni Lina kuwi lho. Atas namane Lina kuwi. Iku ki mbak Sing tembak Romo niku gak iki lho. Parung. Heeh. Kuwi. Lah iya, maksudnya Iku ki sing yo koyo winginane kan tanah Mbak Romo. Niku emang yo sing ngarani terus tanah iki. Lah yo niki ya. Cara celengane Make sing beberapa tahun niku. Yo sing nyari ki pamane duwe kan yo cek saiki engger nipis aku dek pengen, aku dek wis kadung omongan aku ki tak turuni nang kene kuwi mikirku yo ngono, Mbak. Ya Allah aku kuat ora aku nek matan kan mikirku ngono. Ya terus bareng ngono Mas Faim kok kena diutang. Aku nabung terima aku nggar aku ki maksud iki ngene lho utangku ki dalam hal ki kan utang aku kan yo mergawe nang YouTube engger saiki wong Mas Faim muni ngene dhewe kok mata kei jangka panjang mungkin nak jenengan nak saged nututi lah muni ngono dhewe kok mergo wis apal Mbak Nggih. Mas Faim wis apal macak melas lah wong pancen kenyataanku yo ngono kok ngger aku pancen kenyataanku ngono kuwi aku dereni mridhuki Kayak krungu apa ora? gak apa krungu ora apa wis muga-muga yo Mas Faim aku muni diutang oleh usaha atiku ayem yo Nggih. Lah piye nggarku nek gak enek ngono aku ndidik saiki kurangane tak kalih ngonten ya Mas mlaku kalih ngonten Nggih. wis apal nggih Mak ya wis alhamdulillah ndek irene iki urung dibilang ya paling kayak DP separuh mbah saithik ngono lho Mbak ora separuh Nggih. nek separuh ki jenenge rak wong sendiri akeh iki saithik ngono yo wis kan iki tak turuni iki nek menawa entuk wangsit tekan kene Wangsit? menawa nek diceblok Nggih. aku tutang Manowara kenalanku artis mau Manowara kok ngono nek masuk imah masuk Deni sak nang
Ndek Sing ternama. jajal telepon dene aku tak utang Mbak Bella. Ndek jajal ndek iki kae lho Instagram ndek iki Instagram apa telepon ya, Mak? ndek iki kae lho Mbak Bella kerake muni ape kei Mas Arifin le dikei dhuwit Mbak Bella 15 juta. Niku tinggi apa donasi wong Lah loro? iya, Masa iki apa donasi pendopo lek damis? anakku wedok Bella masa mboke apa ngetek ngene gak duwe raket masa ngutangi malah Bel kok bangetan aku kok ngene kok utang gak percaya lah nduk kok wis Engko nek dianu pemirsa lho yo. engko aku kon ngomong cunda gak apa-apa. Nduk Bel anu yo utangi dhuwit lek damis mbok kon ngomong cunda gak apa-apa nduk. Wis aman-aman. Anake Rapa kan ngomong aku. Gimana ngomong Sunda? Lah ya dipercaya lah Mbak utang. Apa donasi nduk Bel lah. Masuk gak ngesakno lek damis gambare ngene. Macak welas. Mancak meleng nduk ya Allah nduk aku separuh nduk ora nek separuh iki sam. Masuk iku kok YouTube iki aku ngeden iku. Ngeden tenan aku. Aku tak ora apa ndek kok cangkemku kok yo langsung pendopo. Aduh. Aku yang germuni pisan ngene kedaden nih Mbak ra ketara di dhuwit kok daden aku ki. Mak iki munine sebelum itu ke tanah apa sakwis itu ke tanah ya, Pak? Gak Pendopo roh. kuwi. Tuku iki to. Urung boten sing tanah sing niku Mbak Romo. Urung enek duwe rasa pendopo kuwi apa aku kok. Jajal ndak apa aku muni tuku pendopo nduk. Aku dhewe kok bingung. Sebelum itu ke tanah Mbak Romo kuwi apa sakwis itu ke tanah ya? Mbah ya aku kok iso direncana di pendopo koyo Mak Soimah ngono iki. Ndek apan kuwi aku lek muni ngono ki. Make nek masalah muni ngono bolak-balik. Lali. Tapi nek pertama muni mbok ndek apa? Lah yo. Ngene kira yo nyiksa aku dhewe. Tapi ya bismillah ya, Mak. Lah ngono duwike kurang akeh. Kayak ya nduk duwike nduk. Bismillah Mak mulai sesuk anu pokoke berapa budal sekolah Mak ngonten. Nduk bila utang Lancar duwike kok. nduk. Dek damis Mak Soimah utang duwike Mak. Kulo Mak kok tak terok jenengan Mak Soimah. Pendopo Durno. Sengkuni. Aja sengkuni ya. Dursasana ngono. Dursasana iki anu pendowo apa Kurawa. Kurawa iki, Mak. Iya pancen aku Kurawa kok. Lah anakku akeh iya. Halo Kurawa. Aku mau sing apik-apik, wong elek-elek lah. Ya wis, Jahat-jahat. kayak mantu aku katut. Jahat. Pendopo Aja Kurawa. Kurawa. Dursasana iki nomor 1. Dursasana Dursa- Angkara Murka. Dursasana iki Kurawa sing Pendopo tuwek dhewe. Dursasana Angkara Murka. Munggah pendopo udo. Caplok ulo. Mal-mal kene wong teruk-teruk ngene kok ya apa mbok syuting lah. Piye lah aku ki mbok kon piye ngene iki. Wis Mak, wis Rapa wis tak dusi wis tak kek mangan. Kowe nek mulih nggawa batang apa ya ndang nggawa kono mur ngono kok. Padahal apa padangnya sego iki mang mak pakan piting. Lah kuwi mau usus irik apa usus apa. Sus apa? Paling jajal aku gak mangan mur. Aku mangan mau jajal sithik-sithik tok.